Ay, lagi bisikan nih, Bapak cari. Nah. Amit Agung Pangapunten, inggih kula ngemban duta werana. Duta. Duta Kongkonan Werana Wakil Pangucap. Pangucapnya siapa je? Sanes pangucapnya kula nanging wakilakan ucapanipun Bapak Cari Ibu Ena sekeluarga. Sekeluarganya ceritanipun Bapak Tuan Rumah sekeluarga ya. Sederenge wonten pementasan Lingga Buana Dalu puniki niku kenging musibah. Apa je? Musibah wau merupakan penyakit nggih sing menimpa dateng pecelipun Kang Kasma Senang Aldi ya. Oh, Senang Aldi. Aldi ya. Sakit bau sak bari sapa karane? Giani Wulandari Gilang Setiawan. Nggih. Sakite sakit panas ya. Panas dalam. Wong tuane rasa kuatir nyawang pecelipun kenging sakit. Sehingga pribasane medal saking griya. Ngalor tutup ngalore kok bakal kaya guyon moh ngagok-ngagoki ngidul kok merewel padha ngidul tutup ngidule ngetan tutup ngitane ngulon tutup ngulone boten pinanggih kalian wisada wau wangsul dateng griya banyu mataku macakan lap kelingan lakun yang badan mandan apartemen boten waras pecinipun Bapak Cari Ibu Ena sekeluarga gerentes datang salabat yang mana lawan nyebut asmane Gusti Allah ya Allah ya Rabbi Gusti moga-moga bocah waras waluya jati-jati temun yang waluya lamun bocah waras kaya mau kaya bengen mengko lamun ana sandiwara bakal nunggah ning dhuwur panggung lan auli ngalungi duit ning kita dhewek. Nah lawan dan pencipta alam semesta kekuasaan yang maha kuasa dikabul segala permohonan Bapak Cari Ibu Tuan Rumah sekeluarga bisa waras waluya jati-jati temun yang waluya niki sesuai kalau ucapan badhe dipun kauli mangga dipun kauli kauli Bapak Tuan Rumah dikalungaken kene bro ning sapa sing ngalungaken kesaksian datang sampean ngalungaken ning sapa ya. Oh ini kita ya wis kesyukuran. Ah niki kesaksian datang sampean sedaya ibu bapak ingkang kula hormati alipun Bapak Tuan Rumah sampun kalubaran. Pribasane manusa ora diutang kang kuasa orang utang akan malaikat kang nyakseni. Nini angge-angge kaki angge-angge nini tarina kaki tarina. Aja nagining dalan perapatan. Aja nagining tempat persimpangan. Oleh Bapak Tuan Rumah sampun kelubaran sekar kentar sekar kentir yen sekar areng kembang kentar kegawang angin kentir kegawang banyu serengenge gumi mawulon deng deng delek pudak lukar tawure blas kuning babar luar kata jangan lo ikut lo lala kasih mau poni anak yang bakal ngauli pulang pasar di pinggang ya go nananak kanta kono nah anak yang membatik oh ya ini kelubaran ya nah makatan acara kaulan ingkang nembe mawon dinsan saken marang sampean sedaya hilang dan lebihnya pulang mohon maaf yang sebar besarnya lahiri wal bilahi taufiq wal hidayah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ana implik-implik ya apa sih? Oh ana implik-implik ya syukuran syukuran bapak cari ku jenang mau bahkan bahkan sandiwara ku sebrema karo ibu enak ku pati kerugut baik pengen joget ya pengen joget mung baisin nah sekir kepungpungan yang dewek ya arepan joget ya sing nembang mimi sinden bari nyaweri mangga lagunya apa aja mimena ah guntul-guntul padul eh gop lagu lagi awan gar pencok mung bae kojo ah neng ono gone kepala iya kita nentes tetapa mangga mangga sinden sinden oh sinden bukan kita undang kacang koko ah anggung gelungan keden Revil saksi mu. Ini nang lagu apa mang? Lagu nada lima. Kawin siri, ya, kawin siri mi.
Lamun ana 500 meneh mah gancek. Nek kanggo Mimi Kaji Sarah. Wong tua dhewe sing setia. Iya. Mimi Kaji buka jemi. Ayo, ayo, ayo. Ayo kanggo Mimi Kaji Sarah. Wong tua dhewe sakit unta. Ayo Mi, Mimi enak. Joget. Mamae Gilang sing paling sayang Mamae Gilang.
Jaidra Turuk Lunga Mama Eli Suwun Mama Cari Gimana Mama Eli Mama Eli Matur kesuwun Gimana Si lagi duwe hajat Halo Mama Eli Si dia beras pun ayo joget Mama Eli Mama Eli Mama Elin Iya Mama Elin terus kabe Banggo ayah Melan Iya kanggo Mama Elin Iwak muta air mundur Mama Elin Muta air mundur Mundur di pati lele Banggo Mama Cari Ibi Ena Pulang guling di kasur Disambung Aduh kelingan Suwun Mama Cari Mama Elin Gede dur Opa Sayangan masih duwe Coba Ayo kanggo Mama Cari Mama Cari sing duwe hajat Mama Elin sing duwe ranjeng Mama Cari, Mimi.